Saraka tetap setia cahayu. Garane wong garane, garane wong omah-omah. Dadi wong arep omah-omah iki kudu duwe garan. Kowe yo duwe. Wong omah-omah iku kudu digarani. Digarani. Heeh. Kowe reti ra? Napa? Aku ro kowe iki kaya kompor karo seret. Heeh. Upamane aku kompore iki. Heeh. Aku kompore ya urip gene ngono kae. Heeh. Iki cerete mending kringing. Heeh. Iya kaya aku karo mbokmu gedhe mbiyen. Piye-piye iki? Ya upamane iki ki banyu aku telese. Umpamane iki geni aku panas. Umpamane iki jarano aku sing nukokke pakan. Iya, lek Sirwin Sangyong aku kumanto sing dalu. Suruning ratri dening wonten ingkang acarita. Ambung Sangyong menapa nggo badhe jedul saking barang wisan. Kalengan mego sarta gunung-gunung panandhingang bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing ngamandian di pasaneno mau ngawusus sowan jinewus nganjik goro-goro Sukra Mengkara Tumpak Minta Tete Tete kano pesumar Cita Anggara kata Buta maisores pati mintuna Eka dwi tricatur ponco Sacapto asto Asto novodoso Oh, tekan dadi pertahanan dari kang guru-guru. Guru-guru sate amung ngenari ngurmati jelar pasanggi puro-puro kawan. Lurah Semar Putra Noyok. Lurah Nolo Gareng, Lurah Petruk Kantong, Blung Semawar, Lurah Bagong Sapi Kucing Mateni Ngelasur Rombo. Medal telata ngeksi gondo. Sejati Angiro Cekat Kodong Kinaryo Rumambit Aprato Poko Kulung Oh,
bunyune ra jamak rada-rada. Kaya kuwi guys meso. Iya tera, malam malam kok. Iya. Malam mangger tempone di banner kaki malam. Iya. Bulat bulat ngono malam. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Mengiku semanan tuh tera. Ana ing lalatan lerep Semarang, Ungaran Barat Semarang. Wo ngono. Aa. Yang ngatur ke kula nuwun ya tera. Iya. Wah. Dokternya teko. Dokternya siapa? Nganggu kacamata ya. Wih, bintang tamu ya, Wer. Nuwun para miyarsa. Ayo, paring dawa. Neng kene lho, Mbah, ora neng kono ora ketok. Peteng, udah usah ora ketok jenengane. Ayo rono mbok neng kono rono. Ayo mkene, Mbah. Kono-kono peteng ku ndak dikira klambi mlaku dhewe. Iya. Karo melek aja karo merem. Aku lek nganggo kacamata iki nggo nutupi isin karo bojoku. Lah isin napa? Oh sampean iki yo ngeyel kok. Turu iki sikile ora jelalatan. Lah nyun ngapunten niki, Dik. Nggih mau lek turu niku rak ten ngisor sikil kula. Lah sampean tak kon pindah ning dhuwurku kok malah mak cingkrik. Karepmu piye? Ayo kan ora maksudnya kepiye kepiye. Aku kan turun nang isore. Niku ora ten gelaran kloso mriku niku tiyang kathah. Lah dek niku lengleh karten ngisor sikil kula. Ngisor sikil. Lah katimbang gejejak-jejak rak kula abani. Katimbang gejejak-jejak pindah on dhuwurku pakne. Heeh. Sampeyan mak celingkrik. Lah aku bareng arep mbah ki disampluk to. Dhuwurku itu kesen dhuwur sirah itu. Dhuwur sirah no lho, Mbah. Ora ngomong nek dhuwur sirah kok umbangane gedejak mbok dhuwurku kene no. Ya, aku ngono celingkrik lho kok slet. Ha ya ora apa. Serangane ki kok nek dhuwur sirah. Mis komunikasi kok ya. Jane salah ning menguntungkan mau jane lah ning wong ya aku kepiye meh tumben aku nganti GR-GR ki ya gek iki aku jan. Wah. Ngestok ke dawe lah sekarang yo. Ayo nak rak sangkale sangka kumpat gelung aku pendeng. Wah anyar kowe gelungane ngono kok. Salah. Tenan iki mah biasane ra ateke wan to nek jene gelungan arek tak copot engko ndang gara-gara. Heeh. Nek upama ora tak copot ganjeli sirah. Heeh. Ngono wae. Cepat sirahe no. Duhi, melakon nyopot si Rai kui. Nek gelungan men gelungannya ra rusak iki turwa mengkurep. Iki suwe lho Pak, masa yo mengkurep. Ya ning kowe nek mengkurep kowe brose gepeng. Iya. Lah ning wong turu tak kon mengkurep ngeyel. Lah piye? Anggere aku turu ning ngandringe iki ora gelem mengkurep. Lah karepmu? Miring pokok piye ngono kok lek maneng. Nggih, Mbak. Utah miring. Mbak Cangik ayo. Anu, oh Mas, Mas Gareng. Mas Bagong, Mas Gareng. Mas Petro. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Ora tak nyelanjor ke sikil. Oh, lha mboten napa-napa. Sakjane pokoke bebas mawon kok pakliran menika kagungan panjenengan. Heeh. Kula ngobrol kalih bojo kula panjenengan nek kersa nggih sare mboten napa-napa. Ayo Pakne. Ya oleh wae nek umum. Oh ning ora umum ta. Ora ana kok dalang kok turu gedugukake nglilir terus lakon ku ya ora ana kok kabeh. Jeneng menika sawane ing kaping kalih. Kala wau sonten lajeng sak menika. Heeh, wingi wisan wis wingi. Oh nggih. Heeh. Nek iki Mas Da iki wis ket wingi. Nggih. Di wingi. Eh kowe gedang. Gedang kene iki beda karo gone dhewe. Bedane opo bedane? Lah gedang kene iki mateng-mateng lah nggon aku kuwi agi yang montong kae wis ditawake bakul ngene kene wis mat. Ora pinyang kok. Jenenge ngijo kae. Ngijo apa ya nek umum wong ngono lagi montong ngono wis sida sih ditawake saking ekonomine iki beda karo kene. Nek kene iki setahun pari iki panen ping 3 Pak nggih. Oh, ya wis ora sah di ora sah dipadake antarane mriki kali Gunung Kidul. Sarwa sari basa we ya wis beda. Ning beda ngono aku arep anu ora gelem kalah aku ya tenan setahun iki ya iso ping 3 arep ming Tegalan ke. Panen. Mosok.
telu. Apa sing ditandur apa? Ya pari. Lah kok iso? Lah esuk babat setelon. Terus sore ke babat setelon. Terus awan setelon. Rak ping telu ku sedino le panas. Ora tak kesiki telung sasi pisan, Pak. Iya. Beda bahasane wis beda karo kene iki. Kene kan piyayi ku. Alus. Nggih. Aku medun kok ngendi? Aku adinep kowe nang nggon hotel ngono ku lho aku. Wah, jan ngisini-sini. Lah ngopo? Oh ngidup nih hotel lo yuk totok-totok ini kan oke sampean ini masih dikei kunci jadi rasa perlu totok-totok muka yang sini-sini nek wewe iya mbah malu yoki atus nganggu shower sing cilik ini ngomong gitu sing di atus ini kaya shower ini nganggu nganggu kaya atus nganggu tadi yuk kesuwen lo dewe-dewe iki ora saru yang tenang ngelakuan yang iya amit sewu gak pak karena nek gue naku kiyuk gur ngene to. Heeh. Nah, kene iki rak nganggo lungguhan ngono kae. Nah, gandeng wis rampung, jare kon jawil niku wis nyemprot dhewe rak ngono. Lha tak jawil iki kaya dicoblos dom kae kon. Wah, terus ono cut. Lha aku yo gindal-gindal, wah, hotel lalek aku yo. Beto nek critane le kula. Piye? Yo ning nggon hotel ngono kuwi to. Jadi biasanya ya duduk wi, lah kalau rak rasa metu nih, akhirnya nongkrong neng dulu. Jadi kayak kebelasan. Ya ini pengalaman dewe-dewe. Senengnya wong gunung kok ya. Disuguh roti kita tak kira ke orang yang buntele lah ruang ini kaya roti kan lo tak pangan rata onca iku alat menaku kamel-kamel terangane sak duluange ngestokke dawuh Mas Bagong niki wonten pamundutan. Dereng pun sendikan. Niku napa niku? Niki Mbah Waluyo minta lagu Wayu Kalasebo. Balan Joko Tingkir. Sesideman. Tembang kangen. Oke, okay, mau napa pamundutan apa jenang gula? Jenang gula. Men dipinangane sapa iki cah iki? Cah cilik niki. Mega. Wah iya, gayane kaya kaya sajake iki rung pati kenal kae. Masih kenal iki utawa aku. Oh, ngaten. Ya ndo mega minangkane pamundutan panjenengane Bapak Ibu para pamirsa tasih kepareng lenggah saos panglipur. Nggih. Esuk-esuk iki sing penting lagu-lagu wae. Nggih. Nek nggon lucu iki kok ndak kemebul dong. Nggih. Ayo ngatek mega. Ini ndo. Ngatek kalau nek medun sikile sik. Iya. Gene ula ke ndak sesek. Monggo. Lah ora ndek sikil lah. Iya. Ya. Sugeng enjang Dedek. Nggih, sugeng enjang ugi Mas Isop. Wis apa iki ro aku? Iya. Lah apa maneh ora? Wah, maneh kaya karo aku kaya singa kaya. Singa lodra. Ngopo sih anggerno sithik ngama. Wis sithik ngama. Ya yo. Wong iki kadang-kadang wong dalan kuwi ana munggah medhun. Lah nggih. Watak iki yo kadang-kadang yo sok sabar yo sok. Kesusu ya Dik ya. Ora usah dipadakke. Boten kesusu Mbah Saru. Oh, lha ngopo? Kedodo. Oh ya. Lah iki malah saya saru nek sing ora saru iki kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Lah melek e apa? Susu. Apa do wae? Prongkolan. Ayo. Arep nembang. Nggih ta. Nembang apa? Pau trene jenang gula. Jenang gula. Pamundutan jenang gula. Bagai sing mlenyek. Ayo nduk. Kok mlenyek lho? Jenang gula iki apa nang atos? Ya nek wis nek isih dimasak kae ya mlenyek. Ayo. Ngono. Nggih, niki duet kalian Mas Dayus. Kok duet aku? Nggih. Oh ya. Iya, iya. Jos iki. Awak dhewe wong tuwa mung ngestoni karo lungguh kene. Ndongake kono wae, kono wae. Lungguhe kono wae. Ora nek arep jebuk kono. Aku ki arep ngerti kepiye carane duet ngono kok ya. Ora lho, aku arep takon rene. Ora ngono. Kayak dikon. Ayo. Ayo kon rene. Eh kon rono kowe. Awas kebak wetang Pak Nengko kok lingguhi. Awas, kok nek wetangan dilinggu engko dadi heeh iya dadi bayi dadi utah. Heeh, dadi utah. Aku jajar. Eh kaya jaman awake dhewe yang jangan biyen ya Pak. Malah wong biyen gur nang pinggir kali. Kok sukete rumbuk kae terus le dadi manten awake dhewe le rukun kuwi rak mergo kodhok. Kodhok piye? Kodhok piye? Bar dijatire pinggir kali to. Aku nonton banjir aku. Terus muni apa kayak Pak ngono kodrok tak delok ya iya kayak kaya kodrok kayak dhewe
Lah kuwi kok dobel? Heeh. Kayak terus terus. Kayak ayo mulai aku. Lah kok jek mulai? Ah oke. Anu. Apa jenenge? Jenang gula kuwi mau dijenengkan. Pengalaman zaman biyen. Iki ngene iki anu, Mbak. Apa ya? Nek ngene iki cara romantis iki awake dhewe linggo wong loro ta? Nang dhuwur nang patoke lho Mbak, ngono. Bukit bintang lungguh wong loro nang dhuwur watu. Romantis nglundung modal. Nglundung modal kabeh. Wah ya ora. Aja ngono kuwi kok ya. Kaya iki lho bojoku mbiyen jaman isih enom jejer ngene iki terus sing dinggo mam apa nek ngerti men mesramu. Jagung. Jagung. Jagung siji iki dibrakot wong loro. Kayak terus gabres kayak dilangi Allah tau ngono-ngono kayak saiki anggur gabres lemu ini cangkem mambane mangan racikos lekar buki ya tak kon ngawet-awet jadi ya elingot zaman biyen nalikane ketemu kayak dene Mas Dakaro si anu sapa iki Mega kuwi lho dadi mesra kemana-mana dicangking digandeng iki mau ketokne awake dhewe ora tau rukun. Omu gak panggungnya kudune ayo jeng nih cangking popi om lah ngono tua kon dadak ya tua ya aku durukon ya mergane nih orang ayo kayak nembang siapa ya. Nembang aduh bawa nah ini cedak no tau betah lah bune wangi kan kok nah iya lah aku kayak kepiye ya lah wong balsem trok masuk angin no iya bar demok kok iso kicat-kicat saking panasnya geger mergo balsem ayo kayak nembang kekarani nanu ngekrami kegarane wong ngekrami garane wong omah-omah dadi wong arep omah-omah iki kudu duwe garan kok yo duwe wong omah-omah iku kudu digarani digarani kowe reti ra napa? Aku roko iki kaya kompor karo seret. Upamane? Aku kompore iki. Aku kompore ya urip gene ngono kae. Terus iki cerete mending kringing. Oh iya. Ya kaya aku karo mbokmu gedhe biyen. Piye-piye iki? Ya upamane iki banyu aku telese. Upamane iki geni aku panas. Upamane iki jaran aku sing nukokke pakan. Ya lek ngimbake aja jaran to. Ayo. Pak iki songko tresnane, Mbah. Nggih. Iki masak gosong sing tak unek-unekke kompore. Iya. Wah, iya. Kaya aku biyen ya ngono le. Heeh, Mbah. Dadi jaman aku ki cek dadi manten anyar karo Pak Dimu iki ki. Ana ing krikil tak idake krikil ki dibabetke disengeni kok. Oh, tak ingel-ingel krikile. Ning bareng saiki, aku kesandung kok dunek yo mlaku kok jelalatan. Wong iki ki. Bojoku ki jangan rapatek kukean uyah lho. Ha. Kukean uyah pas. Kasinen. Takoni seger, Pak. Jos aku manggal aku mangan karo cengir cengir cengir. Lah kok pendak dino kasinen meneh. Enak, Pak. Jos. Kurang uyah ngono. Mendino kurang uyah kuwi tambahi meneh. Lah kok iki yo ngrasake mestine. Heeh. Bojoku kuwi asine kaya ngene kok dadi muni kurang asin. Lah iki jangan ora dinehi bumbu. Tak pangan. Enak, Pak. Jos. Oh, nek ngono semen-semen iki kowe iki wis ngapus. Dadi konangan. Jangan ragu bumbu kok mun enak jenang gula. Ayo cekoke. Pendang. Jan Pak Demu banget. Ngapa? Ah Pak Demu ngrabeni aku tanpa bondo, tanpa rupa. Rupa ya ora. Mung peksi pawitan. Iya. Ngarepa bondo rupa kene ora ndek peksi payo arep kepiye. Bareng ngu peksi muni-muni. Manuk. Jare lah iya. Kukur kon jare kon mlebokke nganti kewengen, iya to. Mergane aku rak lali to. Wong wedok ora ngerti butuhe wong lanang. Aku ki lunga ado. Piye, Mas? Udan deres mulai bengi. Lah kok manuk sik gondal gandul tak kon lebokke yo ngeyel epol. Lah apa ora iso nglebokke dhewe? Lah ora geduk lah aku kowe ki sing iso mancik wong aku genah wis tuwa nek mancik gregelen kok. Manuk diriwangi jedindil nang jaba gromisen. Kowe ki temagloke manuk kok ora gelem. Mbok mengko ngono jarene iki malah.
ngomong ati wes ati awi iki genten ane ya kaya swara dalang ya pak nih plek kaya suarane iki kaya suarane Yusuf te opo oh, oh, ngono kae ya Mas Dagi bagikan badokku kok opo mencorong mencorong seperti cintaku padamu. Pakne, aku ya cintamu lho Pakne. Genah kowe iki. Kok gajimu kake aku lho. Pokoke katresnanku kang tumuju marang slirame iku ora kena digambarake. Lah iya tenan. Jan tenan irungmu jan. Lah iya. Irunge kepiye? Lah iki ki fotoku lho kok simpen nang ngono kuwi. Lah ya kuwi saking tresnaku karo kowe iki klambi wis tak cap kowe. Tadi fotoku kok simpen nang ngene iki to. Lho, irungmu wis tak cap nang kene iki saking begitu juga kan Mas. Ngomong ayo. Fotomu selalu ku simpan dalam hati. Terima kasih. Iya. Wah, jan wong. Arep ngengok ora? Endi? Oh iya. Luput pesan kenapa pesan. Wis ngene kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk ki terus munggah ngono kuwi to. Heeh. Iki iki jenenge gladen. Sembalane kleru len sik. Heeh. Yen gampang. Halo we. Gampang. Aku nek kon gandrung ki ra iso jane. Wes gak apa butuh koyo ngono wes ora. Nek ngono kuwi lho. Yo. Oh keparat nek kowe. Padrake sepeda pendek kowe. No kae standar siji lho padrake. Endi? Lha kuwi standar nah wis siji. Ora. Yen anget iki yo ngono. Transfer energi. Kene lho Pak nek iki nggo kono kuwi. Pegel sik. Iki gua kene. Ini iki lho karo aku kene iki lho nek mari. Nah. Ora ngono. Kula mangke mandhap kopeng nggih, Mas. Aku malah harus tak kuwi. Arep ana ngono. Malah iki kaya wong ojek to iki. Lah iki mandhap kopeng pinten, Mas? 20 wae. Ah nek gelem sedoso. Ya ora apa-apa. Oh nggih, iki numpak, Mas. Tak jak ngebut. Ampun ngebut-ngebut. Lah ngopo? Mangke ndek kecelakaan. 10 kok njaluk selamat ya semono, Pak. Ya nangel, nangel ka. Yen angel. Oh, kono dipuan. Ora wis tak unggah. Iya. Angel ke. Angko. Apa, Ma? Nek angel, angel banget. Nek gampang, gampang banget. Iya. Nek angel yo ora digarap. Nggih. Angel nggo PR. Apa? Mesti arep mboten monggo jenengken. Man nek angel di ya klomorke mbathruk ngono. Iya, iya. Tan kena te anumbas. Jadi anu mikir. Hah? Oh. Lah kok malah kono ngamu. Eh ngopo ke tukang ngegong ngopo ke? Mas. Kempule 6 tutu. Eh? Ya. Sapa? Ini kita yang mriki napa teng mriku? Ah, kene mike aku wae. Ya. Iya. Yeah. Weh, cek. Kok penak ngono aku kok ya. Ya. Tahu bula opo? Ya. Lu lu e kakung karo putrimu le bawa rak beda. Beda. Oh. Nek kepiye lu e? Lu. Lu beda. Nek nek putri. Lah ya iki lu e lukmu karo nek kakung ki lu e mega ki beda. Nek kakung ki cengkok. Oh. Cengkok. Cengkok. Cengkok semanu ngono. Iya. Senang Jaya, siapa? Kowe, kowe wae. Ya. Jeneng
Ono bantal kok gue lawuh. Pak bandem kene nang ngono. Ora tak bandemne wae, Pak. Iki bantal iki ya nggo turu. Apa kok dijenenge bantal? Hah? Apa? Ya BANTAL. Mergo nggo turu. Iya, nek singgoli nggo jenenge dadi kursi. Oh. Nek disunggi? Disunggi ya bantal disunggi. Oh iya. Iya. Jane kudu ta, Mbak? Nek didol. Nek didol ya payu wis ngono wae. Dadi dhuwit. Heeh. Bener kan? Nggak turu. Ayo Nduk. Yo. Apa kabe Tahu pula. Ya.
apa kowe pancen ra kelingan jaman Prasetyo. Nek Prasetyo iki karo sapa? Ya kakane Prastini apa sapa. Ini men go liwat. Ya liwat. Jan terane aku kuwi lungguh nek dalan. Matur nuwun. Sampun dipun pinangi. Pun sendikane. Apik tenan e, Mbah. Dan pun apik tenan e. Ha iya. Wah jan nek cendruke lek kemelop. Apik tenan e. Umpamane ditukokke ya rego semono. Oh iya. Apa ta, Pak? Semono wae dik. Iya. Apik tenan. Barang berharga ning kudu disunggi sebab. Iya. Lah ya ngono kuwi ya. Dari negara ya kudu diajeni. Heeh. Kowe mau sing anu, Mas, Sri Demen. Oh iya. Sapa sing ngaturke? Mbak Intan Mariwara. Oh, Mbak Intan. Ya. Ya, Mbak Intan. Ayo do tegaske sing do mau turu kowe. Iya. Sepatu yo. Ayo Mbak Intan. Yo, ayo. Oh, ya. Ya. Di Intan. Aku mulane metu nganggo kacamata iki mergane arep kepethuk Intan. Lah ngopo? Kan kacamata plus to. Ora kok aja terus bareng kacamata. Ketemu Intan ngopo? Ya mencetho. Lah wong ya wis cetho lho. Tak enekke kan laman-laman nek kene lan cetho. Mbah lo ya, Mbah. Ora boleh itu. Enggak boleh. Monggo nduk Intan. Ayo. Sesideman. Eh, aku bangke kripike. Kok ya kober-kobere. Mbah War, coba. Habi. Habi. Wiwi tane. Ayo. Hande reksa. Ayo men, semangat men. Seneng no wae no, seneng no wae, sak pola-polae. Pria bagus. Yo ngalah. Kimpul ki bareng ngerti ki bahwa ki ngempak udut kowe kleru genine. Kecak-kecak. Nah, ya mental lambemu to lembe ya sing ati-ati. Kok sampean ya kepasan men nyawang kimpul lho mau. Pancen sing tak gatekke siji kae to. Ha iya. Kae mencuri perhatian. Ngempak wis sleng. Sing ngater Candra Mawa. Wis sabar kudu. Pandora. Juragane kedanan. Sinten? Oh. Sapa juragane sapa? Lah niki artine nggon bawa niki. Oh, bendoro terus kayung yun ki juragane kedanan. Juragane kedanan. Kedanan karo opone? Ya ku men dijelaske. Oh, ya. Men diteruske engko gur lagi dijarwake. Iya. Dia kuning. Gandrung-gandrung. Kang sake. Abu okay.
iki apa, Pak? Kuwi mau kepiye jarwane slendang kuning? Wukir iki tegese apa? Oh, kedanan sing nganggo slendang kuning arep wukir iki gunung. Oh, dadi mesko gunung. Dadi kedanan mesko gunung. Oh, gunung. Iya. Slendang kuning semampir ning gunung. Swara kurang permana ning wasis ngrom swara rapati cetra wis celat wis isik pinter ngerayu. Oh iya, contone kepiye ngerayu nek celat? Dewe delem talu ati. Aku gelem. Neng aku kepengen kok tukokke sepeda motor. Ya itu nek welem aru atu aku sepeda. Honda. Sepeda motor. Tukokke Honda. Ora wani ngono. Kok beda. Ya. Ha ngungrum marang Bendoro ya Sulestyo pijen ngincangake ale ngopo ora kok sampean ngincerin apa intan bae iki ngopo neng ngendi kae semen kae jenengan nubruk-nubruk lho ora saiki kok ora kok terus dleyor-dleyor iki ngopo aku iki wis cekelan men warono kok ora iku kok kaya wong mumet kok wong mabuk iki ngopo magnete iki kaya nyedot banget ora apa-apa ya kok templeke iya ayo terus terus masih nyusah ke tanggane ya. Matur nuwun. Wis urung ki Pak ne? Urung. Lha iki mau? Ki gurake pasang gendeng urung mau. Aku gawe pondasi. Kuwi ndak midak rengginan tak unggah. Lha kok ben men. Alah padune. Iya. Luwe becik. Paten
kuwi. Kepiye nemu gerongmu? Penggeronge iki Wahid Maidu Wiyogo. Kepiye? Maidu Wiyogo nrenteng apik ora salah kok. Oh, lah karepmu ki do kepiye? Eh lho pancen nek gerong ki ya ngono kuwi. Lah sing bener piye coba? Mosok oh. Sing ngampe ora anu. Lah piye sih? Kaya kae mau. Iya. Heeh. Iya. Ki mabur. Mabur. Plingdet. Tenang tak, tenang tak. Urip ana kota gedhe. Mempenge sing jaipong. Aduh. Ayo ngono kowe. Ayo. Esme. Wis lah. Nganggo lari pagi barang. Urip ana kutha. Ya, makasih ya tadi udah muasrin. Iya. Labene lah. Nggih, niki pamundutan sampun pun sentikani. Kesenten. Lah nggih, monggo. Ayo supreh maju supreh. Iya, nggih. Lagune napa sik sentikani? Apa alamat anak soleh nggih? Ya, ayo maju. Milih-milih. Ayo. Ya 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 ya. Yo ayo maju supreh. Menangkani yo ayo ayo yo ayo ayo ha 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 ha
kanthi tiwancine kowe omong-omongan karo dinak niken arep pindah kene pamutan opo nggih iki napa Mas Dan anu alamat anak soleh oh mbok sing oh ya anu wae bajing loncat iya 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 awake dhewe linggo pano lah iya bajinge nek ora iki sing loncat ya ta iki sampean dadi bajing ora apa-apa gek engko bar kuwi gek kelinci ucul ya heeh lah gek aku engko sing ucul kono gak aku kelincine ra apa iya ayo yo ndak anu wetenge Suloyo wetenge iya yo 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 Oh,
kita sampun Neruske lakon. Mboten makane kula nggih nyuwun pamit gane wis dalen jenengan neruske lakon, kula ya tak neruske lakon kula. Nggih. Kan iki pokoke ikan sepat ikane tombro menawi lepat kula nyuwun pangapura. Semanten ugi Mbah Waloyo. Nggih, kula katak lentak kulunten ing atur nyuwun lumeh bareng samudra wangak sami. Sami. Pokokipun warga ing lerep tansah binaringan kali sing sambi kala jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang sedya. Semoga ingkang kasedhi. Kuwi mau wis tak tokke mau sore. Nggih. Ngegirang ayo ya. Tunjung pang perang.